Bismillahirrahmanirrahim. Al-khudhabu iku semir lini sai kedue pira-pira wong wedok. Abarana sapa Amr bin Mansurin kula ngocap sapa Amr. Hadasana sapa Al-Mu'allab nu Asadin kula ngocap sapa Al-Mu'alla. Hadasana sapa Muti ibnu Maimunin. Hadasana sapa Safiyatu bintu Ismata an Aisyata. Apa ana imra'atan sunane wong wedok iku madat ndawakake utawa ngulungake sawa imro'ah ya daha ing tangane imro'ah ilan nabi maring nabi sallallahu alaihi wasallam bi kitabin kelawan catetan maka badha nuli mendhet sapa nabi ya dahu ing tangane nabi faqalat nuli ngucap sapa imro'ah ya Rasulullah itu Gusti Rasul madatun ndawakake ingsun utawa ngulungake ingsun yadi ing tangan ingsun ilaika maring sira di kitabin kelawan kitab falam takhud nuli ora nampa sira hu ing kitab mangkala nuli dawuh sapa nabi ini sedene ingsun iku lam adri ora ngerti ingsun iku ayatu imra'atin ana toh tangane wong wedok ya tawiyat aura julin wong lanang kurang ngerti kuwi mau tangane wong lanang apa wong wedok. Kala ngucap sapa imro'ah, bal yadu imro'atin balik iku tangane wong wedok. Kala dawuh sapa nabi, lau kunti lamun ana sapa sira iku imro'atan wong wedok. La hayyarat mongko becik ngowahana sapa sira atfaraka ing pira-pira kuku sira bil hinna kelawan pacar werna abang utawa apa pitek. Karahiyatu rihil hinna'i iku dibencine ambune pacar warna abang utawa semir warna abang iku wae. Abaruna sapa Ibrahim nu Yaqub kula ngucap sapa Ibrahim hadasana sapa Abu Zaidin Sa'id bin Rabi ya Sa'id bin Rabi kula ngucap sapa Sa'id hadasana sapa Ali bin Mubarak kula ngucap sapa Ali sami itu kurang iso Karimah ta ing Karimah kolat ngucap sapa Karimah sami itu kurang iso Aisyah ta ing Aisyah Sa'alat takon ha ing Aisyah sapa imra'atun wong wedok anil hidha bi saking sembir bil hinna'i kelawan sing werna abang. Kolat ngucap sapa Aisyah labak sarana bayi iku maujud bihi kelawan hinna walakin tetapi nek akrohu geding ingsun hadza ing ikilah hinna li anna habbi krana setuhune kekasih ingsun sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa nabi ku yakrohu geding sapa nabi rihahu ing ambune hinna mergo ambune sempir lan ora enak sengak ning irung ambune ora tak ning ngarepake sapa Aisyah an-nabi ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atanku iku mbubut wulu. Abarana sapa Abdurrahman bin Abdullah ibni Abdul Hakam kula ngucap sapa Abdurrahman. Hadasana sapa Abi wa Abdul Aswati an-Nadhr bin Abdul Jabari an-Nadhr bin Abdul Jabbar. Kala ngucap sapa Abi karo Abdul Aswad iku. Hadasana sapa Al-Mufaddal bin Fadlalata an Ayyas bin Abbas al-Kidbani an Abil Husaini al-Hitsam bin Sufayy. Faqala lan ngucap sapa Abil Husain. Faqala lan ngucap sapa Abdul Aswad. Ing lafal Sufayyun ya Sufay. Innahu setuhune Sufay iku sami akrungu sapa Sufay hu ing Abil Husain iku wau yakulu hale ngucap sapa Sufay kharaj tu metu ingsun ana ya ingsun wa sahibun lan kanca li kedue ingsun yusama kang diarani sapa sahib Aba Amir ing Aba Amir rajulun ya walanang minal mu'afiri saking suku mu'afir
linusollia krana yen to salat sapa kita bi Ilia ing dalem tanah Ilia bakana lan ana apa kosu tukang critane Ilia iku rajulan wong lanang minal asdi saking kabilah asdi yukalu diucapake lahu maring kosu sapa Abu Rohana ta Abu Rohana iku minas sahabat setengah saking sahabat kula ngucap sapa Abdul Husaini pasabakon uli disi ini ingsun sapa sahibi kanca ingsun ilal masjid di mari masjid cuma adrok tunuli nyusul ingsun ku ing sahih pajalas tunuli lungguh ingsun ila janhi maring sisai sahih mangkola nuli ngucap sapa sahih hal adrok ta nonton menangi sira kososa Abi Rohana ta ing ceritane Abi Rohana. Kowe ndak ngerti ceritane Abi Rohana. Aku tuh nuli ngucap ingsun Laura. Aku lan nuli ngucap sapa sahib sami tu krungu ingsun. Ku ing Abi Rohana. Ya kulo hal ngucap sapa Abi Rohana. Nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An asroten saking perkara 10. Anil wasri saking gawe tatu wal wasmi lan ya padha gawe tatu watan filan bubuti rambut wa an muka ma'atir rajuli lan gun-gunane wong lanang ar-rajula ing wong lanang bi ghairi syi'arin kelawan gunakake aling-aling wa an muka ma'atil mar'atilan orae gunakake ne wong wedok al mar'ata ing wong wedok bi ghairi syi'arin kelawan tanpa gunakake aling-aling wa ayaj'ala lan yen toh dadekake sapa ar-rajul wong lanang asfala siyabihi ing sebelah ngisore pakaiane rajul hariron ing sutra mislal aajimi hale sepadane wong ajam pira-pira wong ajam wong luar Arab awyaj ala utawa yen to ndadekake sapa rajul alaman kibahi ing atase pundak lorone rajul hariron ing sutra bagian ngisore ana sutrane utawa dhuwure amsalal aajimi hale nyepadani pira-pira wong luar Arab wa anin nuhba lan saking ngerampok wa anruku bin numuri lan nglinggihi pira-pira kulit macan walubusil khawatimi lan nganggo pira-pira ali-ali ilali di sultanin kejaba ing dalem kekuasaan ini kekuasaan waslu sya'ri ku nyambung rambut bil kharafi kelawan gombal abarona sapa Muhammad bin Abdillah ala kula ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Khalidun an Hisham kula ngucap sapa Hisham hadatsana sapa Qatadah an Sa'id bin Musayyib apa ana Muawiyah tasni Muawiyah iku kula ngucap sapa Muawiyah inna Rasulullah wa Rasul sallallahu alaihi wasallam iku nahan nyegah sapa Nabi anizuri saking penipuan. Abarona sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi. Kula ngucap sapa Ahmad, ambana sapa Ibnu Wahb. Kula ngucap sapa Ibnu Wahb. Abarona sapa Mahrumatu nu Bukair an abihi. An sedaya. Napa niku? Iki ora cetok tulisan. An sapa niku? Suwaidin ngoten. Pracetone yo. Suwaidin ora cetok. Al-Makburi kala ngucap sapa iku wau, Suwaid. Roa itu weruh ingsun Muawiyah ni Abi Sufyan.
Roa itu waro ingsun Muawiyah tabna Abi Sufyan ing Muawiyah bin Abi Sufyan alal mimbari ngatasi mimbar. Wa ma'ahulan iku ing dalam sartane Muawiyah. Fiyadi ing dalam tangane Muawiyah. Kubatun utawi gelungan. Gelungan berarti gelungan. Gelungan rambut itu. Min kubabin nisa'i saking pira-pira gelungane wong wedok. Min kubabin nisa'i syahri saking gelungane pira-pira rambute gelungane wong wedok sing rupane rambut iku wae. Pakola nuli ngucap sapa Muawiyah. Maiku apa balul muslimati utawi tinggae pira-pira wong muslim wedok. Yasnakna hale gawe sapa muslimat mislah hada ing sepadane. Ikilah kubat nggo gelungan. Ini sedune ingsun, ibu sama itu burung ingsun. Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo hale dawuh sapa Rasul, ayyuma imra'atin utawi endi-endine wong wedok iku zadat nambahi sapa imra'ah. Fi ra'siha ing dalem sirahe imra'ah, sa'ran ing rambut. Laisa kang ora ana apa sa'ran iku mung setengah saking imra'ah. Fa inna mongko setune imra'ah iku zurut penipuan. Tazidu kang nambahi. Tazidu kang nambahi sapa iki wong sing riwayatake. Tazidu kang nambahi sapa suwat iku. Fihi ing dalem roksiha iku. Alwasilatu iku wong kang nyambung rambut. Abarone sapa Muhammad bin Ismail bin Ibrahim. Kala ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Abu Nadir. Kala ngucap sapa Abu Nadir. Hadasana sapa Subatu an Hisham bin Urwata. An imro'atihi. Saking bojo wedoke Ibni Urwah. Fatimah tayo Fatimah an Asma binti Abi Bakr. Apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku laknati sapa Nabi. Alwasilata ing wong kang nyambung rambut. Wal mustausilatan lan wong sing njaluk disambung rambute. Yang mari nyambung rambut. Ora reti rambute sapa. Nek jebule rambute mayat lebih. Tuwa rambute wong sing penyakitan. Dadi dilarang untuk menyambung orang rambut. Al mustawsilatu iku wong wedok sing njaluk disambungake rambute. Rambute cendhek pengen tuwa disambung rambute. Iku dilaknati kalih sinten Nabi. Aja ngono kuwi. Abarona sapa Ishaq bin Ibrahim, kula ngucap sapa Ishaq, hadasana sapa Muhammad bin Bishr, kula ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Ubaidullah An-Nafi' an Ibnu Umar. Kula ngucap sapa Ibnu Umar, laknati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alwasilata ing wong kang nyambung rambut, wal mustausilata lan wong sing njaluk disambung rambute. Wal wasimata lan gawe tatu utawa gawe adeng-adeng. Wal mutasimata lan wong sing njaluk ditatoni. Arsalawus mursalak iku ing hati sapa Al-Walid bin Abi Hisham. Abarona sapa Al-Abbas bin Abdillah limi kula ngucap sapa Al-Abbas. Hadasana sapa Abdullah bin Muhammad bin Asma. Kula ngucap sapa Abdullah. Hadasana sapa Juwairiyah bin Asma. Anil Walid bin Abi Hisham an-Nafi'in. Ana usdune Nafi' iku balaut utawa ing Nafi'. Apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku lanang laknati sapa Nabi. Alwasilata ing wong kang nyambung rambut, wal mustausilatan wong sing njaluk disambung rambute. Wal wasimatan lan wong sing gawe tatu utawa gawe andeng-andeng, wal mustausimatan lan wong sing njaluk ditatoni. Abarona sapa Muhammad bin Wahbin. Kala ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Miskin bin Bukairin. Kala ngucap sapa Miskin. Hadasana sapa Subatu an Amr bin Murata anil Hasan bin Muslimin an Sofiyah binti Syaibata an Aisyah. Qalat ucap sapa Aisyah, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuwi rampunge kok ngantuk. Laknanti sapa Allah Gusti Allah alwasilata ing wong sing njaluk. Alwasilata ing wong nyambung rambut wal mas tausilata lan sing njaluk disambung rambute. Abarana sapa Amr bin Mansur. Kula ngucap sapa Amr.
Hadasana sapa Khalaf bin Musa. Kala ngucap sapa Khalaf. Hadasana sapa Abi an Qatadah an Azrata anil Hasani al Urani an Yahya bin Jayyari an Masrukin. Apa ana imrotan sedaya wong wedok. Iku atat nekane sapa imro'ah. Abdullah bin Mas'ud ing Abdullah bin Mas'ud. Faqala nuli ngucap sapa imro'ah. Ini sedune ingsun iku imro'atun wong wedok. Za'ra'u kang sithik rambuté. Ai solahu tegese patut. Ai sola ai ayasluhu ora ai solahu. Ayasluhu ana toh patut. Apa an asila yen toh nyambung ingsun fisa ring dalem rambut ingsun. Ana wong wedok teko ning Abdullah bin Mas'ud takon. Bin Mas'ud rambute kula iki sithik. Pantes apa ora entuk apa ora kula ki nyambung rambut. Faqala nuli ngucap sapa Ibnu Mas'ud la ora. Qolat ngucap sapa imro'ah. Asya ana toh utawi suwi-wiji iku sami tak krungu sira. Iku sami tak krungu sira hu ing syai min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah jenengan kok ngomong ora entuk ki tau krungu apa saka Rasul nak nglarang ngono ki. Au tajidu tau nemu sira hu ing syai fi kitabillah ing dalam kitab Allah. Lah ning Al-Qur'an kok diterangke. Kala ngucap sapa Ibnu Mas'ud la ora. Bal sami itu balik krungu ingsun hu ing syai min Rasulillah saking Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ajidu lan nemu ingsun hu ing syai fi kitabillah ing dalam kitab Allah. Wasaka nutur dalam arti nerusake sapa ki wau rawine wasaka bos nerusake sapa Masruk al hadisa ing hadise al mutanam misatu iku wong sing nyukur rambut utawa mbubuti rambut. Abarana sapa Abdurrahman bin Muhammad bin Salamin. Kala ngucap sapa Abdurrahman, hadasana sapa Abu Dawud Al-Hafri an Sufyan an Mansur an Ibrahim an Al-Qamata an Abdillah. Kala ngucap sapa Abdillah, lanang laknati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-wasimati ing wong kang gawe tato wal mutasimati lan wong sing njaluk ditatoni. Wal muta namisoti lan wong sing njaluk mbubuti rambut. Wal mutakhallijati lan ngratakake untu. Lil husni krana gawe cantik al muhayyirati kang ngrubah bentuk asale. Lune monera rapi, dirapike betoke. Akhirana sapa Ahmad bin Harbin. Kula ngucap sapa Ahmad, hadasana sapa Abu Muawiyah anil A'masy. An Ibrahim, kula ngucap sapa Ibrahim. Kula ngucap sapa Abdullah al-mutahallijati ing lafal al-mutahallijat. Wasaka wis nerusake sapa Abdullah al-hadisa ing hadis. Mutahallijat iku apa mau ngratakake untu. Akhbarana sapa Muhammad bin Abdillah Allah kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Khalidun kala ngucap sapa Khalid hadasana sapa Aban bin Sum'ata an ummihi saking ibune Aba kala ngucap sapa ummihi sami itu krungu ingsun Aisyah ta ing Aisyah aku lho hale ngucap sapa Aisyah nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil wasimati saking wong kang gawe tato wal mustausimati lan wong sing njaluk ditatoni wal wasilati lan wong sing nyambung rambut wal mustausilati lan wong sing njaluk disambung rambute wana misoti lan bubuti rambut beda nak motong ya apa dibubuti wal mutanam misoti lan wong sing njaluk dibubuti rambut al mutasimatu wa huwa alam bisawab wal khata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.